SWT sampaikan ke jasad-jasad yang Allah SWT murkai kayak gitu, betapa menderitanya. Padahal dulu ketika di alam ruh niku kabeh ruh niku didang mek Gusti Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Kabeh niku menyaksikan keesaan Allah karena di waktu itu di alam ruh ndak ada penghalang sama sekali antara niku karo Gusti Allah. Giliran ketemu jasad terus alam dunia semesta ngeten niki bukannya mengilhami itu adalah keagungan Allah, malah menghijab dia dari Allah. Lah cilakalah jasad-jasad yang celakalah roh-roh yang masuk jasad dengan jasad tersebut terhalang dari menyaksikan keagungan Allah. Mulane sampean kudu matur nuwun. Ora kaya berarti roh yang mlebu jasad iki kaya ngene, cilik dekil elik gitu kan. Oh serasa ngono, sing penting kuwi roh karo jasadmu dina iku kenal karo Gusti Allah niku wis super. Wis hebat. Sampeyan ku matur nuwun. Matur nuwun Gusti, kok jenengan niku ya takdirne. Mulane kula niku enten makalah kula ngeten, kaifa ruhuka tuhbasu min jasadik. Aku yang pernah tahu mikir ngene. Kok iso ya rohku iki mbiyen terpenjara di jasad saya. Kok ya ora kleru nyang. Wedhus niku lho ya. Ya to. Niku. Aja kaya kepercayaane wong Hindu Pak, jare niku nek mati roh niku reinkarnasi, klayang-klayang akhire mlayu nyang wedhus utawa mlayu nyang kaper utawa mlayu nyang walang. Akhire nek bare mbahe mati walang mlebu mbahe mulih ngene ya. Iya ora? Sampeyan ben ngono ya. Nah, itu dari kepercayaan Hinduisme yang mempercayai adanya reinkarnasi. Dadi roh niku gentayangan terus golek nggon neh, ora ketemu wong, ketemune babi. Dadi bar mbahe mati nek babi mlebu ngomah kuwi mbahe to. Oh, berarti ngarani mbahe ora kacau tek jak. Kepercayaan ya nek sik kaya ngono barang. Ya wis lah. Roh itu ketika sudah pecat karo nyawa itu di alam barzah, ora nek koyang-kayang yang alam donya. Aneh-aneh wae. Gitu. Ya umpama nek tenan aku ki mbahmu wong kasar nyebut jilma apa ngoten niku lho tetep jin. Usile jin karo setan. Rasa percaya Pak sampeyan. Ngoten nggih. Ya umpama nek gronya kewan dan lain sebagainya. Wes naudzubillah ngenyek bae ya. Ya, jadi kepercayaan kayak gitu kepercayaan yang salah, Tidak ada sistem reinkarnasi roh itu tidak ada. Ya sudah, dulu di jasad itu setelahnya umpama kasarane dina iki ruwe Firaun niku dhek bengok pengen ganti jasad sing soleh, ya wis ora iso, wis kebacut. Ngoten niku lalai sampean niku ruwe digabungne karo jasate sampean sing dina iki diilhamkan bisa sujud, bisa mengilhami Allah. Sudah syukur alhamdulillah ya Allah, tetapkan keadaan ini sampai engkau cabut nyawa saya. Mergane wong niku mulah malih gara-gara di dalam hatinya yang namanya hati jasad itu tadi ada kolbun. Kolbun niku mulak malih. Mulane kadang dina iki taat iso wae engko maksiat, dina iki Islam besok iso kafir. Lah yang kita khawatirkan di situ. Jaminan, apakah ada jaminan ketika kita di akhir hayat itu tetap muslim? Mulane Gusti Allah SWT manti-manti awake dhewe wala tamutuna illa wa antum muslimun. Jangan engko sekali-kali mati kecuali dalam keadaan pasrah kepada Allah. Muslim. Tetap demi agama Islam. Lah yang bisa mempengaruhi daripada hal tersebut itu adalah keadaan. Makanya jadikan keadaan ini, suasana hari ini, keadaan alam ini, iku ndadekne sampean justru mengilhami Allah Ta'ala. Ojo malah ndadekke nasib ngene iki. Nek sampean nasib gelo kecewa ya sudah. Nanti mungkin kowe kecewa kanthi kaya ngono kuwi. Nyang Gusti ora itu karo kotok kodar ya wis. Yang ngono akhir hayat aku kembalikan karena kamu kecewa dengan keputusan saya juga kecewa dengan kamu. Akhirnya nek Gusti Allah kecewa mbek awake dhewe yang dulu Anda iman apa meneh saiki dina sampean niki iso sujud, iso ngaji, iso salat. Kok ibarate ngenyek sujud, ngenyek ngaji, ngenyek salat. Salat gunane apa? Ngaji apa itu apa ora nek jebul kawuse. Iso-iso meneh akhire hayat niku dicabut iman.
Lah iku nelongso-nelongsone wong. Mulane niku nek wali nggih Pak nggih. Wali niku musibah terbesar itu bukan kemiskinan, bukan rasa sakit, bukan bencana alam. Tapi musibah terbesar dalam diri seorang wali itu adalah anzia halawata munajati ilaih. Yaitu ketika Allah SWT cabut kenikmatan, kelezatan munajat kepada Allah. Niku wis musibah. Dina sampean iki dina iki karo Gusti Allah nikmat ora. Nek menyesal kecewa dengan keadaan terus sampean niku kecewa ora gelem sujud, bisa jadi di akhir hayat nanti Allah SWT cabut. Mulane jangan main-main dengan agama. Karena ngendikane Gusti Allah SWT innaladina amanu summa kafaru lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Sak temene wong sing iman terus kafir, terus iman meneh, terus kafir meneh, lam yakunillahu napa liyaghfira lahum. Allah tidak akan mengampuni dia. Wala liyahdiyahum sabila, dan Allah tidak akan menunjukkan jalan baginya. Wi wong-wong sing ndadekne agama niku laibun walahun, yaitu permainan sendo guru. Nah, jangan main-main dengan agama. Kowe dina iki iso sujud ya mok kadare kaya ngono, matur nuwun Gusti. Nggih. Mulane terus Kanjeng Nabi ngajari donga ngeten, ya muqallibal qulub sabit qalbi dini. Wahai zat yang membolak-balikkan hatiku, senantiasa tetapkan hatiku dalam agamamu. Ya musyarifal qulub syarif qulubana la ta'atik. Wahai zat yang mengatur daripada hatiku, tetapkanlah hatiku, senantiasa condongkan dalam hatiku dalam ketaatan. Niku jenengan jaga. Ora peh kadare sampean jojosan ora. Dina iki sing kowe ndek nikmat agama kaya ngene iki ngene to. Wis niku jaga sampai mati. Ora usah ngonteni jojosan ya. Dadi agama niku kudu ajang untuk jojosan. Jadi unggul-unggulan amal. Jadi fastabiqul khairat niku bahasane bukan berlomba-lomba tapi lebih dahulu dalam kebaikan. Nek kebaikan niku kon cepet. Mergane nek fastabik niku mbok artikan lomba. Lomba niku enten efek, enten efek iki. Efek eleke. Sampeyan lomba lari. Mesti lah enek musuhmu kan? Engko nek sampean menang, aku menang. Ngenyek musuh ora? Ngenyek pasti. Sampean tinju. Ya nek lomba ya tinju itu lomba ya. Pertandingan gitu jenenge ya. Lomba lari ngoten niku. Ketika Anda itu menang pasti ada sisi lain Anda itu mengecilkan musuh Anda yang kalah. Niku nek jenenge lomba. Enten agama niku fastabik niku bukan artian lomba. Sampean niku ya cepet-cepetan ngono kan apa lebih dahulu. Wasari'u ila magfirah. Bersegera. Arti bersegera. Nek sampean atine perlombaan nanti sampean nalikane taatmu wis kedhuwur terus ngenyek-ngenyek sing cilik. Nah niku bahayane. Ngoten nggih. Jadi jangan artikan perlombaan. Kalau Anda mengartikan perlombaan ketika Anda itu mencapai level yang dikehendaki, sampai jadi pemenang pasti mengecilkan yang kalah. Apa di agama seperti itu? Aja ngasih sampai nek soleh keduren ndek potensi ngenyek karo sing dina iki akeh dimik-dimik. Ora oleh. Makane iki repot wong fastabiqul khairat, mari kita berlomba-lomba dalam kebaikan. Akhire angger Ramadan niku dalil kuwi metu terus ya toh. Ya ora. Nah, akhire kowe maca pirang juz Kang. Ya. Oke, aku nek guru. Aku 5 juz kuwi ora. 1 juz ora. Nek ngono-ngono kuwi sangur sampean niku anggur turu. Ya toh. Tenan Kang, sampean anggur turu nang omah. Harus maca Quran nek masjid iso dene fastabiqul khairat. Iya fastabiqul khairat nek arteke lomba, kowe sing maca musa ibarate sesasi Ramadan niku sampean iso katam ping 5 terus kok ungkang-ungkang rumangsa luwih saleh. Rumangsa ibarate hak swarga jare sapa. Ngono nek mbok tinggal turu nang iya dah. Yes, repot. Lha iki mensuasanakan masjid, ya mensuasanakan. Ya maca sak kadare. Ning jangan sampai ibaratnya terus ibarat di absen kowe tok pirang jus, ketok pirang jus. Nyang surga kok dadi absen.
Ya kowe tahajud ora diabsen pisan. Koyo panitia. Oh, wis ora enak. Panitia surga ya. Itu nggih. Jadi jangan salah kaprah. Kadang kita mengartikan satu ayat ataupun satu makalah, satu hadis itu salah kaprah. Fastabiqul khairat niku terus diartikan berlomba-lomba. Karena kalau konotasi lomba itu tetap ada apa itu sangat merendahkan. Terus yang direndahkan kecewa. Terus kowe Ramadan, kowe mau kowe sampean iku dituntut untuk kerja dan sebagainya. Akhirnya maca Quran iku iso sak juz, sampean salate duha paling 2 rakaat, tahajude gur 2 rakaat. Ngono sampean geloke lha aku tahun niki ya gagal-gagal tenan. Aja ngono kuwi. Sampean sudah ditemukan Ramadan, bisa sujud, bisa puasa, bisa menafkahi keluarga dengan kadar ibadah apa itu sebisanya, terus Anda ikhlas, Anda ibaratnya pun ridho, Anda sabar dengan keadaan tersebut, wah itu malah sing dhisik dhewe. Jadi kita sampai kepada Allah itu bukan hanya ibadah zahiriyah itu tadi kan, termasuk batiniah. Iku orang-orang yang bersegera kepada Allah ki sing menyiapkan jiwa dan raganya. Ora gur ragane tok, ora gur amaliyah daripada zahiriyah tok, tapi juga amaliyah batiniah. Isya melana syukur awak dhewe cek urip. Lah terus orang yang dia tidak syukur faqat qayada bi nabi waman syakara faqat qayada bi aqliha waman lam yaskur ni'am faqat turada zawalaha. Ketika kita tidak syukur maka Allah SWT akan ibaratnya segerakan daripada akan tampakkan segera hilangnya. Tapi kalau kita syukur maka sungguh Allah SWT akan kuatkan dengan nikmat tersebut. Nggih, akan dikuatkan tali kenikmatan tersebut. Dadi nek pengen awake dhewe niku nikmate langgeng niku ya syukur. Dan syukur yang terbesar adalah ketika kita syukur terhadap nikmatul ijad. Awake dhewe wis dikei nikmat urip. Sitok angkas nggih. Khauf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami asaatika ma'ahu ayyakuna dalika istitsrojan. Khuf wedya sira min wujudi ihsanihi saking wujude apike Gusti Allah ilaika maring sira wa dawami asaatika sertane langgenge keburukane sira ma'ahu sertane Allah. Ayakuna yen ta ana apa dalika mengkono lah wujudul ihsan iku istidrojan dadi panglulu laka maring sira. Sanat tadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sanas tadriju moko yakti bakal ngelulu sapa kita Allahum ing nas min haitsu la ya'lamun saking sekirtene ora padha ngerti sapa nas. Jadi ngeten, takutlah kamu dari adanya kebaikan Allah terhadap dirimu. Piye niki? Gusti Allah ape awake malah kon wedi. Lah sampeyan niku nek entuk nikmat, itu pangkate gua menggapai pangkat tinggi mudah, rezeki lancar, hidup nikmat sejahtera, kabeh bergelimang harta tanpa ada penghalang suatu apa masalahnya ngono ya. Wa dawami asaatika mah padahal sampean niku salat ya blas, ngaji ra gelem, yang masjid ora tau teko, poso ki blas, duwite akeh ya ora gelem haji. Umpama nglakonana ya ikhlas-ikhlas ora ana, enake sombong, enake pamer riya utawa napa niku ujub sum'ah. Ya, wis elek kabeh. Niku nek ku Gusti Allah menawa kanthi kahanmu sing ngono iki kok nikmatmu ki jek lancar wae. Anda harus takut. Kudune ngono. Ning enek wong jak ngono kuwi. Belas ora wedi anggur masane barokah. Iya, wis tetep ngurung ngono. Urip iki kaya ngene iki lho barokah. Kaya aku ngene iki terus ngono to. Ya apa-apa lancar mulakno niru kaya aku melu-melu kaya aku. Jajal delok engke sing sujud-sujud ning masjid endi jebul kabeh ra itu apa? Terus ngono.
Lah takut, kowe kudu wedi karena ayakuna dalika istiridzodan laka. Karena itu bisa jadi adalah penglulu. Penglulu ki napa? Nikmat yang disegerakan. Ya wis kowe nek karep ngono nyang Gusti Allah menate juar ge jelas ngoten niku. Ya langsung Allah SWT ning besok wis ora enek bagiane dijorke nek donya. Mulane ngeten nggih. Niku termasuk wingi kula aturaken nggih. Sampeyan niku ndonga kabul karo ora kabul niku apik sing ndi? Ora. Yo, ngerti ngoten to. Apik sing ndi? Ora kabul. Nek sing rada ngudeng ilmune apik sing ora kabul. Iya kelingan to, kelingan. Kelingan sing ngaji kula sik kelingan. Dadi sampeyan niku nek ndonga kuwi gak kabul nggih. Ya, sampai nang merintah-ngerintih ngoten niku. Pancen Gusti Allah niku ngoten. Wonten hadise niku ngeten. Hadis niku ngeten, barang siapa yang Allah SWT itu senang mendengar daripada rintihannya. Jadi ngeten, Allah itu ketika ada orang berdoa dan dia suka terhadap doanya, maka perintahkan kepada Jibril, wahai Jibril, tahan daripada engkau tunaikan hajatnya. Aja mbok kek isik. Aja mbok kayak aja mbok kabulke sik. Dadi niku nganggo Jibril barang ya, aja mbok kabulke sik, Jibril. Lah ngapa Gusti? Aku jek pengin ngrungokke rintiannya. Mudeng. Dadi sampean niku rintiane ngoten niku dideng Allah SWT senang dengan kowe iki ya Allah, ya Allah ngoten niku. Apik suarane. Aku seneng kae, ikhlas tenan e. Pasrahe tenanan. Mulane ya berarti kan Anda ketika doa ndak dikabulkan suwe banget ndonga pirang-pirang tahun ra kabul. Berarti Gusti Allah seneng suaramu iki lho. Seneng tok sambat kowe iki lho. Lah ya Gusti Allah kaya kedolanan to yang. Lah jasa cahaya ngono. Ya Gusti Allah rintiane jenengan niku Allah SWT suka. Tapi ketika ada orang berdoa dan Allah tidak suka dengan doanya, maka Allah perintahkan kepada Jibril, ya Jibril segera beri daripada apa yang menjadi keinginannya. Aku bosan ngrungokke. Aku ora sudi ngrungokke. Lah iya wong iki biasane sing wis kabul doa kabul ngoten niku ndonga neh ora? Ora. Ya wis kabul saiki koya karek sombong. Nggih, terus karo kabule doa ngono sombong rumoso barokah. Mulane berhenti. Orang-orang yang hari ini setiap doanya dikabulkan oleh Allah jangan merasa lebih dekat kepada Allah. Oh, iya bisa. Kadang sing ora kabul niku luwih disenengi pangeran. Lah saiki gaya, sangger ibarate kowe ndonga kabul ya kene len. Dongaku mandi. Kowe titip donga apa piye? Terus ngono itu dadi gula teh. Serampung. Konotasinya donya. Sadel donga. Kacau nggih. Ya mulane enten nggih. Kita itu ada ayat memang ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku pasti akan ngaku kabulkan. Lah salah satu kabulnya itu apa? Ketika Anda dicintai oleh Allah dengan doamu, itu berarti itu kabul. Kabule wae niku sing penting lah disenengi pangeran toh. Itu kabul sing paling dhuwur. Lah apa gunanya ketika kita itu diberi yang rupane donya, hajat donya terus wis sampean ra disenengi. Ya padha kaya nek wong pengemis lho ya, pengemis pengamen lah pengamen niku. Nek sampean seneng lagune mbandang mbok duit ora? Ya ora gek ngasih lagune suarane enak cah, ya toh. Lagune enak sik aja mbok sik gen ngasih rampung. Ning sekali rampung niku ora sosok malah ngene. Neh Mas Dang, mengke kula do beli lak ngono ta? Iya niku. Dadi ora dibayar sik tetep napa jenengan ngeki niku keri. Nek sampeyan ana pengaman agek suarane ya ngoten niku. Wis dangalah kai gendam lah mlayu. Wis konotasine padha. Wong ndonga ki yo ngono kuwi kaya wong ngamen nek ngersane Gusti. Lho nek suaramu apik Gusti Allah seneng ya ora ndang di kei. Nek Gusti Allah mangkel ndang di kei. Masih gendang apa iku cocote gendang menang. Iya kan serane ngono kuwi. Paham wis. Yes, niku ilmu anyar. Dadi sampean jangan pesimis, sok aku ndonga pirang-pirang ora kabul.
Kenapa khusnudun mek pangeran ya Allah. Mungkin panjenengan niku seneng kalih kawula. Jane aku ya ndunung dongamu ya elik jane. Lah ya swaramu kowe milih donga ndang iso apik kaya sing napa wong Joses ke ora. Iso ngrangke donga sak dawa wae. Ora iso yakin sampean. Ya paling dongamu basa Jawa ya blejet ngene. Arepmu niku ketok isin. Lah mbok puneke ngono iki. Isin ora? Isin oleh buatin ngene tok. Tapi Allah seneng. Aku ndunung karepmu jane kowe ya. Kadang sing berarti ruangkan diri-diri ngoten dadi dikabulke. Lah rumasane dengan rangkaian doa yang bagus tuh dikabulkan itu lebih dicintai Allah tidak. Kadang sih sampean blekuk ngoten niku. Tapi hati Anda kan murni, ikhlas. Allah lebih suka. Makanya ndak dikabulkan. Mulane alhamdulillah dungane ora kabul. Lah niku adile Gusti Allah meneh. Jangan menyangka ketika orang doa ndak dikabulkan itu tidak dapat keadilan Allah. Sampeyan terus ngono kok. Nek ibarate donga ora kabul kaya-kaya sing dibelani sing kabul. Hajate keturutan. Enggak Gusti Allah niku sangat adil, nggih. Anda di sisi tidak dikabulkan itu pun ada rahasia yang Allah lebih kasih istimewa daripada yang dikasihkan kepada orang yang dikabulkan secara langsung. Oke, niku. Pun niku mawon nggih. Nah, makanya nek sampeyan niku kabul-kabul kabeh malah ya Allah khawatir iki panglulu utawa nikmat. Kita akhiri alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.